Mbak, aku ki wis jan ra kuat tenan karo bojoku ki. Wis ngeplok, wis ora gelem ngopo-ngopo, ning omah ya mung glundang-glundung kaya wong ora ndek dosa kae, di bojo ya ora gelem ngopo-ngopo, utange akeh. Tenan aku wis wegah Pokoke aku wis arep njaluk pegat wae. Aja ngono kuwi. Wong bebrayan ki jen kaya ngono kuwi. Ana kadang-kadang ana sing marake mangkel. Ya kadang-kadang marake seneng. Mulane kuwi rasah ngomong pegat. Rasah ngomong kaya ngono kuwi. Didandani aku ora bengkel. Utake bojomu dibengkel juga. Anjuk piye? Dibongkar uteke ngono maksudnya? Oh, piye carane? Iso apik meneh. Ketoke aku wis tenan Mbak, wis bener-bener ora gelem, wis wegah aku tenan.